Jadi mulane ketika Nabi, wong nak mulya nemen-nemen eling hampir semua asbabur rizki iku sangka masalah-masalah kesalahan. Iku sebagai Pangeran ngenyek manusa nak kowe trimo ngono. Mulane Sayyidina Ali nyontokno beberapa inane manusa iku, kowe nak salat iku ora oleh ana najis. Dadi nak kena telek diumbah, nak klambine najis diumbah. Tapi duwe pertontonan sing naif, rupa-rupane tiap wong salat itu mesti nggawa wetenge. Wetenge ana taeke. Di wong ngalor ngidul nggawa WC. Dadi kena eling ngono, mulyane ning ndi? Wis diarani wajib suci tapi tetep gletek nggawa WC. Iku Pangeran. Dadi wong nak mulya, nak mlete kon eling ma fi maidatika. Mulane ketika Sayyidina Ali, wong nak mlete mbok eling sing digawa iku apa? Maksude WC niku sing digawa napa ngalor gitu. Dieling-eling ya. Terus niki ngaji ben sampean roh. Dadi konflik-konflik niku asal tidak sampai maksiat kados saling bunuh itu baik. Ketatanan sosial ini bergantung mereka harus saling beda. Kalau nanti mau riwayat teng sebuah kitab, kalau yakin hadis itu tidak doif. La tazalu ummati fi khairin ma tabayanu. Umatku ini akan selalu baik kalau mereka itu beda. Ya, kalau mereka itu mau nopo beda, tapi jangan dipaksakan beda lah. Ya, kalau mereka itu mau beda. Tapi kalau mereka sepakat malah tidak nopo baik. Karena dalam banyak kebaikan ini gimana butuh macam-macam. Misalnya tiang iktikaf kabeh ning masjid, ora ana wong ning prapatan, ana kecelakaan sing nulung sapa? Nak ana wong kesasar sing ditakoki sapa? Misalnya wong kabeh seneng ning masjid, lah terus keluargane sing ngurusi sapa? Tapi kabeh ning omah sing ngurusi masjid sapa? Wis ada di semua sistem fardu kifayah itu. Mulane fardu kifayah cara fikih ana salat mati yang ana sing nyolati sitok loro ya wis. Liyane ben ning omah. Lah, Imam Syafi'i ngendikan aja geman ulama men tekone salat jenazah. Nek ora teko ae. Nggo nunjukno nek iku ora wajib. Tapi nek kene ra wani kan darani sombong. Ya perkara ini tadi, sekali sepakat semua, wong sak desa salat jenazah omah kosong, nek ana maling tanggung jawab sapa? Nah, mulane terus fikih damel kesimpulan ciri utama fardu napa, nek ana sing nglakoni wis cukup, liyane napa gugur. Mergo kuwatir bahaya nak semuanya melakukan hal itu. Paham gitu? Terus saniki mulai dilatih menerima perbedaan-perbedaan. Terus umpomo manusa ora saling beda, malah sistem ibadah napa hancur. Lahuddimat shawami'u wa biya'u wa sholawatu wa masajidu napa yuzkaru fiha ismullahi katsiran wa la yansurannallahu napa may yansuru. Niku wis kersane Pangeran. Terus nomor kali ayat alladzina immakkannahum fil ardi aqamus shalat wa atawuz zakah. Ciri utama tiang saya itu kalau sudah diberi kekuasaan, diberi kesempatan baik, niku mereka mendirikan sholat, melakukan zakat. Terus wa amaru bil ma'ruf wa nahu anil munkar. Mau melakukan perintah bil ma'ruf wa nahu anil munkar. Lah, ini yang agak sensitif kalau terangno nggih, masalah amar ma'ruf nahi mungkar nggih. Niki dawuh Ibnu Khaldun nggih, kula kutip biar sampean nggak jadi ekstremis tapi ya juga tidak jadi pemalas. Ngeten nggih masalah amar ma'ruf nahi mungkar nggih. Amrun itu maknanya urusan nggih. Amrun maknanya apa? Urusan. Manhiyun mungkar maknanya aneh. Jadi mungkar maknanya apa? Aneh. Mulane darani ma'ruf dikenal nggih. Ma'ruf maknanya apa? Dikenal. Mungkar maknane aneh. Iki rungokno tenan nggih. Kula baleni malih iki. Kaya wong dikeloni ra bojone kan aneh, ora bojone kok ngeloni, berarti mungkar. Wong ngeloni bojone wajar, dikeloni bojone dhewe. Wong nganggo sepeda montore dhewe wajar, ma'ruf. Wae wong kok dinggo tanpa pamit dijupuk aneh, napa? Mungkar. Sebab itu ma'ruf dan mungkar itu aslinya gak butuh syariat, mau butuh fitrah manusia. Nah, kata Ibnu Khaldun, sebetulnya nahi mungkar itu tidak kok kamu ketemu orang maksiat terus kamu paksa, kamu jangan melakukan itu. Itu tidak harus begitu. Bisa surahnya itu intiha anil mungkar. Misalnya begini nih, yang dicontohkan ya. Ini kalau kutip dulu ya hadis ini. Man ra'a minkum mungkaron falyughayyirhu biyadihi fa illam yastati fa bilisanihi fa illam yastati fa biqalbihi. Terus wa dzalika adh'aful iman. Begini cara gambarkan. Dulu itu pernah ada kelompok ekstremis di mana dia itu minoritas sekali melawan dinasti yang kuat. Zaman pemerintahan Abbasiyah, Fatimiyah, macam-macam. Akhirnya dihukum gantung. Walhasil akhirnya mati sia-sia. Karena dia tanpa kekuatan mau merubah nopo? Mau merubah nopo? Kemungkaran. Walhasil terus banyak ulama yang menemukan hadis ما بعث الله نبيا إلا في منعة من قومه. Niki rungokno tenan nggih. Dan saya tidak main-main dengan fatwa ini. Allah tidak pernah ngutus nabi kecuali dari kelompok keluarga terhormat untuk menghadap, untuk cara sakniki untuk supaya melindungi dari kekerasan sosial. Saya beri contoh gini, rungokno tenan nggih ben sampean ora sok pribadi. Kanjeng Nabi ku rak mangkelno cara wong kafir Mekah, tapi ora dipateni, bahkan nggak pernah dilukai. Mergo Nabi saking suku napa? Quraisy. Sementara sahabatnya karena wong biasa, Bilal disiksa, Ammar disiksa, Yasir disiksa. Tapi Kanjeng Nabi boten. Mergo napa? Dari keluarga napa terhormat. Padahal wong Quraisy gak seneng blas mbek Nabi. Nabi Su'aib nggih ngoten. Nabi Su'aib tuh kaum ora seneng, tapi ora disiksa. Perkarane cara sakniki Gus utawa ningrat. Sampai kaumnya nak muni, "Ya Su'aib, andekan saya tidak mempertimbangkan keluarga Anda, pasti Anda sudah saya siksa. ولولا رهطك لرجمناك، وما أنت علينا بعزيز." ولولا رهطك, umpama ora kelompokem, kowe ora keluarga ningrat, wis tak siksa. وما أنت علينا بعزيز, kamu itu tidak siapa-siapa. Lalu Nabi Su'aib jawab, قال أرهطي أعز عليكم من الله. Paham ini, rungokno tenan. Nah, kalau begitu berarti amar ma'ruf nahi mungkar itu bergantung asobiyah, bergantung satu kekuatan, ima kekuatan legal politik, wa imma kekuatan sistem keluarga maupun sistem nopo sosial. Kalau ndak, kamu akan sia-sia. Karena ndak ada nabi diutus kecuali dari kalangan apa terhormat. Supaya masa-masa dakwah disalahpahami itu nggak sampai dibunuh. Gini wow kasus Nabi Su'aib kaumnya napa? قال napa jenenge ولولا رهطك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز. قال يا قوم أرهطي أعز عليكم من الله واتخذتموه وراءكم napa ذخريا. Terus saiki Nabi sinten niku Soleh. Nabi Soleh juga begitu. Nabi Soleh itu orang terhormat sehingga kaumnya bilang قالوا يا صالح قد كنت فينا مرجوا قبل هذا. Marjuan kamu ini jadi harapan kita. Kenapa kamu sekarang aneh-aneh? Dan ini gue pengetahuan gitu. Kalau begitu, terus fatwanya Imam Ghazali ben sampean ora sithik-sithik muni amar ma'ruf nahi mungkar. Terus Imam Ghazali berfatwa, لا بد من رجل من مال أو أدنى جاه يتحصن به دينه. Niki radi nyinggung santri sing nemen melarat, paham? Tapi gak apa-apa, iki hukum. Mboten napa-napa, nak menawa barokah ngaji niki sing melarat nemen-nemen dadi mboten sida, paham nggih, niki mergo barokah fatwa niki. Seharusnya orang yang memegang agama itu punya أدنى مال, nggih, punya napa? أدنى مال, harta minimal. أو أدنى جاه, utawa punya status sosial minimal. يتحصن به من دينه, supaya dia bisa membentengi agamanya. Saiki bayangno misale, kowe iku melarat buruhe wong kafir sing anti Islam. Rungokno nggih, kowe melarat buruhe wong kafir sing anti Islam. Di sistem politik negara yang anti Islam. Kowe iso bayangno nglakoni salat? Mboten saged kan? Bagaimanapun kita nyaman sholat di Indonesia mergo pejabat sholat. Kita ya ora buruhe wong kafir sing nglarang sholat. Artinya kita sekarang sholat nyaman barokah أدنى المال, ada sistem sosial, أدنى الجاه, sistem apa saja sing menopang sholat itu gak dianggap masalah. Lah saiki suratul masalah iso mbok walik. Jajal ae saiki kowe urip ning Timor Leste misal. Duwe majikan sing nganggep sholat itu masalah. Ada sistem negara misalnya yang nganggep sholat itu masalah. Kamu kangelan kan sholat. Nah, makanya lah terus sak musim ngeten iki terus ada sistem demokrasi. Begini misalnya suratul masalah. Wong Islam dukung demokratisasi agama itu untung ta rugi? Orang yang kayak Gus Dur, orang-orang kelompoknya Gus Dur dulu berpikir untung. Untungnya begini. Jika non muslim diberi kesempatan beribadah di Indonesia, maka imbasnya muslim yang minoritas di mana-mana juga diberi kesempatan. Sebagai imbalan mereka di dunia Islam nggak diapa-apain. Tapi orang-orang yang ekstremis enggak, cara berpikir berbalik. Ya enggak. Kalau kita membiarkan non muslim ibadah, artinya membiarkan kesyirikan. Terus jadi ijtihad sing liar. Tapi kita tahu kan, di Ukraina misalnya orang Islam tertindas, di Myanmar sing pundi, Myanmar teng daerah pundi sing nembe Rohingya, nanti di Thailand di Patani, itu tenggene Phuket ya. Macam-macam lah. Terus di Singapura apa di Filipina itu dulu yang kelompok apa itu? Mindanao. Ini terjadi efek domino kan. Ya, kula mboten bener teori ini Gus Dur atau siapa-siapa ndak, ini saya cerita. Setelah ada begitu terus, itu tidak hanya Gus Dur, zaman Ibnu Khaldun sudah bicarakan itu. Di kula baleni malih, dadi kula suwun sampai nak seneng dhuwit nggih monggo mawon, anggap mawon iku أدنى الجاه وأدنى المال sing dadekno kowe iso nentokno salatem. Mergo kowe nak buruhe wong kafir gak iso nentokno perilaku agamaan ndak, hanya gara-gara terlalu miskin. Lho, kula niku ngrasakno, kula niku kiai, Kang. Kula niku kiai tenan. Sering dikeluhi santri sing melarat terus buruh teng Cina. "Gus, kula niku biasa, Gus, goreng daging babi. Niku kula jek ra tersiksa. Tersiksa kula niku nak dikengken ngeterno anake sekolah teng gereja. Dal kula cilik kula niku mondok." Tapi barokah melarat nasibe ngoten niku. Saya punya cerita lebih ngeri lagi. Ada temen miskin buruh ning wong itu, wong ya non muslim. Dia agak perilaku sosialnya kacau gitu. Biasanya dia ini mau cukup kon ngeterno gon-gon maksiat. Suatu saat bangkrute itu tenanan. Dikai kunci mobil, pokoknya golekno paling ayu. Terno ning omahku, waduh, tau ngaji Fathul Muin wong itu piye jajal. Dekne lagi sadar, methuki kula nu nangis. "Gus, kula niku kualat mbek hadis كاد الفقر أن يكون كفرا." Fakir iku mendekati napa? Kekafiran. Mboten iki sing melarat-melarat ben tobat. Nak melarat temu ya rada musibah ben roh maksudnya. Mboten, iki urusan hukum, ora kok nyinggung wong melarat. Dulu dia itu pernah janggal dengan hadis itu. Wong Nabi biasanya dawuh أحيني مسكينا, kepengen melarat, kok iki kok muni fakir ku mendekati napa? Kafir. Dia ini janggal kok. Kok Nabi kesane arogan? Biasanya Nabi ku bilang melarat iku ora. Karena dekne melarat kepengen dibela Nabi. Dadi roh hadis كاد الفقر أن يكون كفرا niku janggal deh. Bareng ngalami nasib ngoten tangisan. Walhasil dekne metu gak kerja, terus methuki kula mbek nangis. "Kualat tenan, Gus, kula." Dan ini cerita, sama ora usah tersinggung, cerita hukum. Berarti kalau sekarang umat Islam berpolitik itu baik karena lewat partai Islam umat Islam itu nanti sholatku gak aneh. Wis anggap aja ben sholatku gak aneh. Kowe duwe duit di kekuatan sistem sosial yo baik, tapi kabeh nggo jaga keberlangsungane salat. Ora حظ النفس. Sanggep ae duwe dhuwit nggo ngenakno aku nak salat ana sing nglarang, tapi nak dhuwitku gantung wong sing ora salat iso wae aku dilarang salat. Iku ya wis masuk الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة. Kula suwun sampean sing melarat ya cita-cita wae duwe dhuwit sing dadekno gampang salat. Lah, nek sampean wis betah melarat, tapi kula melarat lah salat teng mriki lancar ya alhamdulillah. Jadi kan gak masalah kan, gak ada akibat popo. Tapi ki aja mikir ngono, gara-gara melarat wis turunan iso wae anak sing buruh. Sebenarnya ngalami hal yang tidak kamu ala. Lha kan mungkin saja saking kowe melarat terus anak masuk ben buruh ning Jakarta, sing roh sapa? Buruh ning wong sing ora salat. Ojo kok mentang-mentang kowe saiki gak ngalami gak mikir anak, lah iku termasuk harus kamu pikirkan juga. Niki syariat. Kowe kudu mikir apa وليخش الذين لو تركوا من خلفهم napa ذرية ضعافا خافوا عليهم. Tetep kudu mbok pikir. Mulane ketikane Kanjeng Nabi, beja-bejane wong iku sing duwe dhuwit utawa pangkat sing يتحصن به من دينه, sing iso nggo bentengi napa agama. Lah, nak kowe nglakoni ngono demi anak iku tidak ngurangi zuhud. Bahkan kok Nabi Khidir dadi panitiane anake sampeyan. Iku sing diceritakno teng Ashabul Kahfi ketika ana cah cilik anake wong soleh. Abahe kapundhut. Abahe sempat nyimpen mas batangan, eling-eling kene. Dadi dhisik ana wong soleh mati nyimpen mas apa? Batangan, ora. Mboten, iki mas batangan ora mas. Disimpen teng tembok. Suatu saat tembok ini badhe rubuh. Konsekuensine nak rubuh, mas batangan konangan. Nak konangan dipek wong dolim. Dolim. Lha ape rubuh ditata Nabi sinten? Khidir. Nabi Musa protes, wong karuan tembok ape rubuh kok mbok tata, padahal penduduk kene iku wonge nakal-nakal. Terus jawab Nabi Khidir seperti وأما الجدار فكان لغلامين napa يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا. Jadi fatwa-fatwa zuhud sing berlebihan wong ra oleh nabung ngomong kosong, tak jamin. Itu ditentang oleh ulama-ulama syariat. Karena di cerita Ashabul Kahfi ini jelas kan, wong soleh nyimpen mas batangan ning tembok demi anake, keberlangsungan kesalehan apa? Anake. Ternyata dipanitiani Nabi Khidir supaya emas ini gak jatuh ke tangan-tangan orang zalim. Toh orang ini ketika nyimpen tetap disifati Allah وكان أبوهما صالحا. Iku nak nunjukno nak wong soleh nabung iku gak ngurangi kesalehan. Tapi rasah mbok mafhum mukhalafah, nak ora nabung ora soleh, innalillahi wa inna ilaihi raji'un, ora usah ngono, ora usah mbok jero-jero. Pokoke intine iku ana ayat wong soleh nabung iku gak ngurangi kesolehan. وكان أبوهما صالحا. Saiki wong do ora ngalim, sing fatwa zuhud berlebihan nganti wong sawangane duwe dhuwit dosa. Padahal mau dukung awake dhewe, paham nggih, sing fatwa dukung napa? Awake dhewe. Keliru, pokoke barang berlebihan keliru. Lah sing seneng donya ya berlebihan. Nganti miliaran kun, gak jelas hitungane. Ya nak cara kula sak sedengan ya, misalnya sak rugen mati ya warisan piro kan? 50 juta. Piro? Mesin bubut. Mesin bubut tak anake cek kangelan. Maksudnya cek kangelan ngerjakno. Nak emas sak karek ngedol, napa? Mboten, sing bener ya emas utawi ya tabungan lho. Mesin bubut padha karo ngekek penggawean. Mboten, kula setuju mbek fatwane Ibnu Khaldun karena berdasar sejarah itu enggak ada nabi kecuali dari keluarga terhormat. Lah terhormat itu tadi terus kata Imam Ghazali sebetulnya ndak harus terhormat kamu jadi presiden atau bupati. Ada أدنى المال, ini rungokno tenan. Ada أدنى المال atau أدنى الجاه yang يتحصن به من دينه supaya bisa menjaga agama. Lah sekarang kalau pertanyaannya, gimana Gus kalau globalisasi itu tadi? Jangan-jangan misalnya kalau kita ngobong gereja di Indonesia misalnya, terus masjid yang minoritas di negara lain diobong sebagai balasan perlakuan umat Islam mayoritas nopo di Indonesia, terus gentinan Islam sing minoritas di negara lain ditindak. Itu jangan-jangan kita termasuk sebab dan teori itu juga sah. Wong Pangeran yo momoh tenan, cara ora Pangeran yo kapok tenan mbek teori iku. Cara ora Pangeran. Makanya niku nyata. Wong sahabat tuh jenenge sahabat anyar-anyar Islam nggih over. Kados Ruhin Mustafa seneng-seneng keluar atau over. Saking overe bedina misoi gereja, misoi watu Pangeran itu. Jancuk, watu kok disembah. Pangeran opo watu jancuk, watu disembah. Akhirnya wong kafir malah sepi, jancuk pisan Pangeran. Pangeran akhirnya kena kan. Pangeran ya Pangeran Allah akhirnya kena. Akhirnya ono syariat anyar. ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم. Mat, sahabat temu aja oleh misoi pangerane wong kafir. Kurbane aku, Mat. Jadi jangan kira semangat tuh. Misalnya kayak Ruhin itu semangat ngiyakno aku ora ngiyakno kiai liya, aku ora mau kiai akeh. Dadi kabeh melane Nabi nate dawuh لا يسب الرجل أباه. Wong jogeman misoi bapake. Sampai Nabi dibantah, ya Rasulullah, وهل يسب الرجل أباه. Mosok tiyang misoi bapake piyambak. Terus Nabi jawab, يسب أبا الرجل فيسب الرجل أباه. Ya misoi bapake wong, akhire bapake dekne dipisoi. Ya mau misoi pangerane wong, akhire pangeranem dipisoi. Lah pangeranem ku sapa, ora Allah kan? Nah, sistem global itu ya teori itu ya mungkin. Jadi kalau Anda berbuat baik sama agama lain, mungkin agama lain berbuat baik sama kita. Di negara yang saudara kita minoritas, kayak di Bosnia, di Rohingya, di Phuket, di macam-macam, di Mindanao, mungkin bahkan di Amerika. Mulane wong kendel ning Pulau Jawa perlu ditakoki, kowe kendel mergo mayoritas apa mergo jihad? Sama tak ceritani, ini kisah nyata kula ndek kanca khusyuk ora karuan. Nek ana ora salat gething ora karuan. Islam apa, Islam ora gelem salat ngene. Suatu saat dek niku uripe ora karu-karuan, akhirnya pindah ning Irian Jaya. Ning daerah mayoritas Kristen. Bareng kenalan kabeh jenenge martune sapa Kristen-Kristen. Suatu saat kenalan mbek wong jenenge sinten Abdullah, alhamdulillah. Padahal wonge ora salat. Mergo butuh tenan, butuhe ketemu Islam, ora salat tak elas, sing penting apa? Islam. Terus dia ini sadar, bener jenengan, Gus. Kula gething wong ra salat itu mergo ning Jawa, Gus. Bareng ning Sumatera, ning di daerah Irian. Gak iso gething. Kowe gething wong ra salat tak ning Jawa, jajal saiki manggon Amerika. Ketemu wong asal padha Islam ya wis seneng. Lah iya, artinya hukumnya wong gak ternyata ada ruang dan apa? Waktu. Ya kok kowe darani bojo ayu mergo ora tau metu. Ya kaya ngono. Sering metu mesti tak ngerti kan, waduh. Dadi wong ora ana sing bener asline, paham iki cerita. Wong iku asline ora ana sing bener. Angger ana pembanding ya taqabbal Allah napa? Minna minkum taqabbal apa? Ya kan. Mulane nganti dadi guyonan, kena apa wong tawaf kok asring bojone do ucul. Mergo sing lanang ndelok bojone wong liya. Lali bojone sing elek terus dibarno. Ya tenan, sebagian yang ngono tenan. Wong akeh sing diamuk sing lanang. Wong kok ayune ngono. Ngomong apa, Pak? Lho, niku kanca kula tenan. Ngomong apa, Pak? Ya jujur wae, jare sing lanang jawab. Masa wong jujur gak oleh, jare apa? Wong jujur apa? Lah saiki sampean mulai mikir. Nak saiki ning Jawa ana wong Islam gak salat, oke kita gething atas nama fitrah agama. Roh wong minum ya gething. Tapi sebagian gething kita memang masalah kondisi. Buktine hal yang sama, kowe ketemu wong Islam ra salat, nak kowe ning Irian Jaya, mbok ning Timor Leste, kowe seneng. Pira-pira ketemu padha napa Islami. Senajan to ora napa ora salat. Iku mulane bener, sak dhuwur-dhuwure ilmu wa fawqa kulli dzi ilmin napa alim. Sak dhuwur-dhuwure wong alim mesti ana wong alim. Saya itu baca teorinya Imam Ghazali, Ibnu Khaldun, terus teorinya Sholahuddin Al-Ayyubi, memang teori itu saling pembanding dan itu mesti kesimpulan saya tadi walaula daf'ullahin nasa napa ba'dahum biba'din. Jadi semua teori ini saling melengkapi. Nggih, memang kalau ketika kita dewa-dewa no fakir, zuhud, enak, tanpa hisab, ini seakan-akan kita itu seneng fakir. Mergo bebas hisab. Nah, tapi nak delok ra kekuatan bargaining ambek non muslim, terus kowe ape salat kangelan. Lho nggih to, misalnya sampean buruh ning Jakarta. Posisi buruh, majikan ra salat kon nyupiri, wae salat ra mandek kowe apa? Nah, tapi nak kowe sing majikan, buruh ra salat. Wae mandek kowe salat, ayo malah salat, anutlah, ora paham lah wis mamum. Gak tak pecat, selesai kan. Oh, tetap gara-gara melarat itu tetap ra iso aqamus salat. Nah, mulane ngaji ku sing imbang ya, aja pengagum kemiskinan. Melarat itu rasa mbok kagum-kagum biasa ae. Tapi aja mbok gethingi, dosa kowe. Kuwalat wong melarat iku napa? Gething wong melarat apa? Dosa. Tapi aja dukung, maksudnya wis ora usah didukung, wis akeh malah napa? Mbok dukung. Wah, malah parah, malah napa? Parah. Lah, amar ma'ruf nahi mungkar itu syarat utama tadi ada adna malin, ada adna napa? Jahin untuk yutahasson. Bukti ini semua nabi itu punya kekuatan sing dadekno enggak tersiksa. Ini ku ma ba'atsallahu nabiyyan illa fi mana'atin min qaumi. Allah ndak pernah ngutus nabi kecuali dari kasta tertinggi. Ya tujuannya wow, ada sistem sosial yang menjaga. Lucu kan, wong Quraisy gethinge ngono mbek Kanjeng Nabi, tapi ora tau mateni, mergo sungkan Abu Thalib. Sungkan sinten? Abu Thalib. Sayyid Abbas urung Islam, tapi nak Nabi dipateni ya ora trimo. Sampai Darun Nadwah kebingungan carane mateni Muhammad tuh piye, wong dekne keluarga nopo ku Quraisy. Sampai ono iblis mendo-mendo wong ngene ae, tiap desa ngirimno satu pemuda. Engko ben dame Muhammad berceceran, pe nuntut sapa ndek nek sing mateni tiap desa duwe utusan sing mate kangelan. Mergo Nabi diutus fi manaatin min qaum. Nah, ketika Nabi pindah teng Madinah niku asline nggih mboten wong asing-asing amat. Mergo tiyang Yasrib niku wonten suku besar jenenge Bani Najjar napa? Bani Najjar. Bani Najjar niku keluarga besar Nabi saking Sayyidah Aminah. Mulane teng Barzanji diterangno ketika Sayyid Abdullah gerah niku mergo niliki keluargane mim Bani Najjar. Paham ya? Jadi intinya ya gadah manaatin min qaumi. Ngene niku Bani napa? Bani Najjar.